siji. Proses pengundian turnamen Ngerapah Cup. Ini dosen bapak. Jangan melek. Iya. Bapak, kok bali? Oh, bali. Apa ki 8 B? Ngerapah. Ini nih lah, Ngerapah 1. Ini Ngerapah 2. Bali. 6 A. Kira? Satu, berapa? Satu. Ya, wes. Terus, jugaan? Jugaan? Ya cukup kira, bu. Ini bagian buka. Telu dong? Telu telu. Ya lurus sih. 2B. Buang, buang kanan B. Lurus. 7A. Kurang aku sih. Buang kanan. 7A. Eh, kurang sih. Oh. Loro. Masih ini. Masih ini. Ini. Sini. Lima A. Jiru lu pat mo. Moga A. Wes tak perlu musuh. Wes. Aku karo gendut juga siji. Sebelum. Lembu. Basa mino. Si. Kutu. Pingkol. Jiru lu pat. Sing loro nang ndi? Deles. Deles cukup ke wae wong. Yo terus kon cukup. Bu cukup ke but. Deles bu. Deles iki ora teko perwakilan jiko iki judil iki le. Le Asmudi ngawur ya arep ana. Empat A. Deles. Ah, iki tak rekam lho ora do ngawur iki. Iki tak rekam lho. Tak ada paru-parune apa lho deles. 1B. Kali lu sing ngece. Ketemu sapa? Kuwi. Durung ngono. Deles B ketemu jograngan karo durung. Iki kan turah 7 iki. Ora langsung seneng kowe. Ora sik. Nah, iki 7. 7 iki pokok men sing alat. Ah. Es. Aku jek deles wae, sing ngono kadhi rada mari. Mungkin sik sembarang, mungkin siji. Jeneng telu mung ngene. Mungkin. Kira langkau langsung terus jeneng sisan, baru kira langkau. Halo B. Bungkung. Bungkung B. Oh C. Bungkung C. Bungkung C. Iya tuh, aku bosan teh. Bosan teh. Ya aku pun jebok. Deles. Anu, gerangan. Ngendu, ngendu. Ngendu, ya. Ini ngendu, tidak ada orang perwakilan. Ngendu. Pak San. Jurdil iki bos, ora ana sing digawe-gawe. Rapi begeng tibane pul nang kene. Nyontrak-nyontrak. Gak suka petuk kene. Ya ora apa-apa sembarang ge nggon kowe kepethuk. Lah iki aku terakhir wae ngogak terakhir iki siji nang ngendi? Sing siji. Pengkol to? Ya pengkol. Ya kira to jiko. Ya. To pengkol ya. Maksudnya nggon kowe pengkol gak ketemu gak kira ono. Maksudnya iki lho.
Pengkol. Pengkol kita lihat. Ngek-ngok. 5B. Ini gini. Pengkol. Berarti kene moga. Dibuka sik ya. Wah, deles. Moga petuk 3A. Enggak sih. Jadi sik benem. Kan abi cek to. Wis to? Wis iki eh? Oke, skema sudah jadi. Moga ndimu. C. Skema sudah jadi. Nah. Gambarannya seperti ini. Nama. Nah, sekarang tinggal pembuatan namanya.